Kotleng laknat iblis kecopetan. Bos bocah bagus. Yen wis ngerti kawujudanku kaya ngopo. Yen wis sedherek iman. Yen wis iman marang ragamu. Alus becik kowe bali ning papan kene. Ora sah kok wajib pakai. Tapi Gus. Pancen bener. Lanjut. Orang berencana ini. Orang Etan Bipun tadi ke sotomong mengucap sebuah lagu. Bakal tak pakai kata kukus. Ya. Wah.